kaline sitik kondure ketaran iki dadi nalikane wong wis dikir nok nggone lisan iki wong dikir iku kudu metenteng iso metenteng tenanan Wa idza tamakkana min dzalika ya'muru dewe itu iku al-ghaflata anilah niku kan. Fa tamak tamakkana min dzalika muruhu ayastawiya fi dzikri baina qalbihi walisanhi Wayaku wa yaqulu Seorang guru itu ketika wis ndelok muridé sama ndelok santrine, santri saleke wis mulai mapan nek tenanan sehingga guru iki mau wala tatruk adzikra hatta yaksula laka min pokoknya kue wiridan mikile dikir miki mau mulai soko a lesan tuh ati orang mau lesan itu sing dikir pokoknya jombok tinggal oleh mudikir ya wala tatruk adzikra hatta yaksula laka min Awakmu aja ninggal olehne mikir sehingga Sampai awakmu kasil entuk jar. Hal iki nek cara ulama Toreko. Dadi ning dunie Toreko emang ada dua hal. Siji si, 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 nah, <coughs> sing dereni hal, sing nomor loro dereni makam. Ngoten nggih. Ya. Hal iku nek cara artine ya tingkah. Sing dimaksud iku tingkae ati lek. Tingkae Pak kese ngene. Nalika ne wong siji amalan-amalan tertentu, pasti akan direaksi kan. Kowe nglakoni wiridan-wiridane kan mesti mesti, mesti reaksi kan? Nggih. Seharusnya itu ada reaksi nang gene awak. reaksi-reaksi niki engkon muncule khal nang gone atine wong ati sing dipikir. Khal iku iso kasil nang gone wong mau. biasanya kasile khal iku mau, biasane, mau. wong nglakoni mikir iku biasane. Dindigir se, kek kawudun. Nah, kali setengah saking contohnya, ini diterangkan apa? Misalnya, awak murah-murah, ngel... e, ati murah-murah ujuk-ujuk muka sabah. Muka sabah ini apa? E, muka sabah, kasab. Muka sabah itu, niting-niting, gulai-gulai, terus. E, muka sabah, kan? Muka sabah terjadi, muka sabah, wali muka salam. E, Pokoknya, rumang so sawang paling kurang terus sing awake sing kurang ngene kurang ah, ngene aja njaluk sakek kalu mulai ning muhasabah. Lah, <laughs> nah, wong nang gone muhasabah iki mau berarti khal, tapi kadang-kadang yo ilang iku. Ya nah, berarti kalebrung manggon. Roro saiki ku roro iso-iso niti-niti awake dhewe, roro nangis dhewe. Mikir eleke aku iki yo. Dikek mangan ngombe kok ngibadah ora tenan. Nah, Tiba-tiba koyo ngoten iku. Rasa sesowe wis mikir ngene mangan wareg yo glegek nyantai kan ngono kene iki lagek khal. Dadi kale urung manggon. Lah ketika khal iku manggu wong wis wididan wis sampe ndekir. khal sing kaya ngene mang tugasmu. Tugasmu iki mau ngrumat khal iku Tegese ngene. Mempertahankan awakmu khal nek khal iku mang berupa awakmu niti-niti eleke awakmu wis berusaha terus niti-niti ojo sampe kendoleh muni niti-niti. Hey. Kalau ana mana kaliku sing metune juga. Rumangsa dikene nikmat Allah Subhanahu wa taala. Lah sik kaliku mang kudu syukur alhamdulillah ya Allah. Ora dewe-dewe lah alhamdulillah. Rumangsa wae paling sugih <laughs> Rumangsa paling sugih dhewe, aku paling sugih dhewe. Lah <laughs> nah, hal kaya ngene kadang-kadang muncul, kadang-kadang hilang. -kadang nah. nah kalau wis medhono ngene awakmu ngeten iki

Lah, nabeh hasil kal ngoten niku anggota mu. Kuluhe sekabeh anggota iku Anggotamu, anggotamu wis mulai dikir, Rambut rambutmu, kulitmu, kukumu wis mulai melok zikir. Sehingga latat balulung ka flata Anillahitaala. Sehingga anggota iku mau ora isa nampa kejaba dikir neng Allah. wiridan nek sampai kuku-kumu melok wiridan barek ya wis jos lek. Tapi iku proses lek. Pingenane iki kan butuh guru we. Nek ora entuk guru sing ngene syarat kaya ngoten iku wis jenengan berusaha dhewe nyedeki kanca-kancane selalu musyawarah tentang iku mau akhir kan ora diduduki setan. Sampai nek wis ngoten anggotane wis lumangsa padha dzikir kabeh, alal faro'idi, was sunanil muakkati. Ketika khal wesh manggon, jengene mah, Wala tajid wesh rawa usah nambai sopo siro. Alal faro ide ngatasi piro-piro keverduan. Wesh pokoknya seng wesh bawa kulina anaw jama'a wesh was... ngunai. Lagel terus. Wesh sunanil mwakati, iya wesh jombok tambai sunahmu wesh. Misalnya, ken rong roka'at, wesh jombok tambai rong roka'at mana ya. Iya, jadi, kweneng rong roka'at yung mang mergo, khaleman, manjing wis makom ora kok mosok uga oleh ya metine ya saya nglakoni kapian saya apik tapi ketika hal wis ngoten sunah-sunah sing mbok lakoni biasane rong-rong kan sing rong akeh rong sementara aja ditambah sementara Betul ora oleh ditambah lho nggih nek basane timri kan wala tajid kan aja nambah isiro dadi wis kene-kene sik hal iki gen manggon tenanan gen kendhek makom bahkan wala tastagilan aja ketungkul siro pi kira atil qur'an Bahkan awakmu nek wis kal kaya ngene iki aja terus sibukan dengan bacaan Al-Qur'anul Karim. Opok ka oleh bukankah oleh. terus lek ya nek nang ya bar maca Quran ora oleh nak ngono nggih. Ketika kal wis mulai mangtun manggonan iki mang. Nek iki biasa wiridan Yasin, wis Yasin tok ngono coba tambahi liyane kira-kira ngoten. Tapi nek ben dina surat Quran, ben sak kebet ya sak kebet aja mbok tambahi rong kebet kira-kira ngoten. Lah tapi Widitan kulun lan niku tiap hari maca Qur'ane. Lah pirang kabeh? Rangkepet. Ya wis rangkepet aja mbok tambahi ning telung kepet ya. Napa? Khaleken mang, manggon. Wala begorilan aja nambah kelawan liyane. Apa sing misale awakmu dalem halikumu pas ono kalikumu wis anggota mingwang, wis liyane aja mbok tambahi Bukan berarti apa? Medek jeglek kan enggak? Khal sing teko ning awakmu iki lho gen, Ma. mapan tok nggon tenanan. Nek untuk kaliku ya angel, rata, -rata i ku kaliku napa mlebu sumpek, Mbah. Sumpek wangnya. Bingung ngono. emosi tapi ora ono masalah kan ngoten Dia ternyata ujug-ujug nekne rumbongso, awakku teh eleke ya ngono terus. Akhire kaya ngoten-ngoten iki kan. Nah. Fa inna Ampun-ampun ketemu Kang, wis mulai iki. Ampun. Fa inna zalika monggo monggo fa Iku inama hua. Pusthi Iku warudul kumali kumali anadhasan fu ali. Warudne iku wirdul kumali yaiku wiridane wong sing wis sampurna. Sempur. Sampurna kaya baca Al-Qur'an. Wiridan maca Al-Qur'an iki wiridane wong sing wis sampurna. <tuh> Ngeten. Ya iku ala dina wong Arafu kang padhe werso adhimat al haqita ala ing kaagungan zat sing maha hak lek wong wiridan alquran iku mau biasane wirite wong sing wis rifat, wong sing wis roh sif napa wis wong sing wis Allah subhanahu wa ta'ala ateni selip ateni teng kana neh pun nggih waya guru wa ya'muru lan meri'tas apa sehu ing murid aidon ale maneh nalikane murid iki mau salik mboten dureh bah sumabak niku eh iya toh oh iya sakwise ora usah ditambahi napa-napa sing sunah-sunah mau terus terus berusaha tetep no iku mang njogo kalem sumabadakan ya lakina hu adzikra Yak muruhu bilcuk. Nalikan murid wis konyok nge nikimang. Suma badak ayulak Nuli. Kari-kari badak ayulak kinahu. Eng dalem sakwisih. Yento. Nalkin sopo guru heng murid. Nalkin ni ku ngemarahi. Ayulak kinahu. Bapak nani nalkin marahi kan. Yulak kinahu. Lak Semua pada ayu dalam sakwisnya Nuli kari-kari sakwisnya ayu laki, kari -kari ayu laki Nalkin sopo guru yang murid, adikro yang dikir. Ya muruhu. ketika seorang guru ini memang harus ngewe arah nonggoni muridnya, Wes lehek kewiridhan ini sama ini. Guru mengokon saya, wajobok tambahin loh deh. Lih, mbungi seroso, cakep wis apit tak tambahane. Ngono kadang-kadang ngono kreatif iki bocah sek. Lha kene iki guru murid toreko ngono. Anu wis lek iki maca ping telu tok ya aja kreatif pitu bareng ngene kok aja ge. Kenapa? Iki napa nunggu toreko nek ora toreko ora opo-opo. Ketika guru wis nalke nang ngene murid iki maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ping sak meneh ya Le engko Nah, wis guru ngerti tanda-tandane murid iki mang wis no makam kono. Nah, wis ngoten dadi piyak merintah sapa guru? Bu murid. Bilju ikhlawan lesu. Nang sesuk poso. Poso apa, Mbak? Ora sakuné sesuk poso kon poso-poso Gak ken taku malah gak ajek. poso sesuk, Mbak, nggih. poso sampe seminggu ya, tadi, Kadang telung dina ya, Le. Lah guru wis ngerti. Kenapa kok guru menentang ngakon basa nggene mriki alat tatriqi ing e atase ngangkat tatriqi tatriqi alat tatriqi ing pangkat fa'ai halis wici-wici fa'ai mongko halis wici-wici dengan lesu iki mau kok murid ki mungga. ko, munggah sithik kok sithik munggah munggah li Allah yakilah, drapun yento ora li Allah yak li Allah yakila drapun yento ora siti apa kuah kekuatannya murid jupe ya kan li Allah yakula drapun yento ora siti apa kuah kekuatannya murid Fatang kotia, fatang kotia mongko, yento pedot sopo mulat aning dikir saking dikir. Dengan diperintahi poso ngene iki karo guru merintahna no poso ngene iki mang supaya murid iki mang saya mundhak lan murid iki mau ora terputus kekuatane <coughs> dinggo dikir. Muga ora dikake poso, engko kadhang dikiring gladra. Gladra. <coughs> Bayen no nuto nek guru mes bener kanggone ngoten, pon poso is poso. Pon, <coughs> <coughs> ngoten waya murung. Guru nawasi nyawang murid e, wah kowe iki wis Anu le tambah telung dina kas nggih, wis sendika damu terus. Wayah murulan memerintah sapa guru, utawa sehu ing murid, aidan kale maneh. Sakwise poso. Pikil ati laguwi. Kelawan nyiteno laguwi niku apa ngarani? Barang sing ora ana lho apa ngarani? Lelahanan. Wayak muru lan perintah atau apa guru yang murid ayo dan mana bikin latih lagi kelawan nyidik ake lelah ha? lelahanan. Jadi kita gitu yang murid tega menjutu panai wes antek saya le HP ini kurene. <laughs> Guna barang le. Jadi Siti medik saya ge ge ya iyo. Duduk duduk tay Terus lewes ngoten ngurangi sedikit lelahanan warnaumi terus dikurangi le. Jogaken turu yo nek esuk subuh. Turu esuk iku marai gak sugeh-sugeh. Turu bare maca marai stres. Jembugno <coughs> maneh. Saka netepno wirit maune, misalnya kadang ping 1000, wis wis terus dikonkon poso. Ora ngono nggih. Poso wis mulai anu terus dikonkon nggih. Napa ninggal perkara sing ora gunane kok gicaran bareng utek niku. Wis munggah maneh dunggano lek tinggal turumu. Durune kok dikurangi. Maksude? Ya turu dikurangi kan. Turune dikurangi. Nggih, iku mau kok ditrenane kene <tuh> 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 Turunnya Eh, turune dikurangi ora kokon lho nggih. dikurangi terus biasane digonkon ngakeh-ngakeno bacaan <tuh> saka gurune, <gata> <tuh> <tuh> Terus pun-pun pun, mulai mboten turune kula Bupati Kadang kan ngoten nggih, Jawa Wepet dizalin nasi terus dikongkon ngajak karo menungso nyingkre. Le, kepati geni. Lah carane pripun? turut-turut kali aja sampe roh <gih> wae. Asnir kan kok ngene iku Kang ngajine. Dadi <tuh> iki nek sampeyan Wes nyingkreh kok menungso, fa inna muksedone kelakuan iku la Ora kena ora. Tegece wajib listi golis tertane ketungkul kelawan tauhid. Mendalika saking mengkono-mengkono. Jadi olehmu ngurangi turu, ninggal lahanan, ngelesok nawet tengah jokaro menungsoi mau tidak ada tidak kecuali awakmu tersibukkan dengan bacaan la ilaha illallah. Aoleh? dengan tersibukan bacaan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus istighol. Wa ilah Lamun orang kaya ngono piye ya, tegese murid dikongkon dikir wis ora pate gelem. Apa melek dikongkon lesu. Kongkon melek ya ora kuat. Kongkon nyikir karo menungso jere wedi. Nek nah, nah wae lan ora gelem ngelakoni iku mang-mang termasuk sikil-sikile toreko lho, deh Fakul usain mongko saben-saben suwiji, hasil kang wis hasil. Min tauket tauhid saking cahayane tauhid. Ketika awakmu pertama kan kongkon cek kan, guru itu mengetahui Tidilok nge nekara guru ne Oh, cahaya seng masuk nonggone muridku iki berbentuk nge Berarti iki seng tekokal jenis iki Ya, iya nga nga mbak? Kalain murid ga Jadi Lah, sawe seng nga tenegu terlalu guru naik na no nonggone murid Makanya perlu nek guru kaya nga tenegi Saiki kaya ngunggah na no yole Lesok na no petengem Melek na no pengi <laughs> Nek carong dikben melek telung dinu telung ngibar Nga ta sebenarnya kaya kaya teneg-tenegi lo Mon Assalamualaikum. Nek kira-kira murid gak gelem nuruti perintahe guru iku mau, wa illafaqulu syai'en khazala. Nur sing mau lho, nur tauhid sing wis diwirid sak nek nek lesu. Eh? Sak durunge nek nek poso mau lho, Lek. Nur tauhid sing wis kadung ditutfi'u bakal nglerep akeh. Bu ing nur apa zillatul akhli yaiku pepetenge ma mangan. Nalika nang malam lo. boten kaya kula boten kuat niku. Ha ya wis, nur tauhid sing mbok gayuh khal sing wis masuk mau lho. Nalika awakmu durung dikanggo niku mau, tutfi'u dhulmatul akhli. Balik peteng meneh gara-gara jenis pangan, panganan akhire awakmu ya ora dadi sekti mana Jadi pepetengi panganan iki enggak, walaui lan pepetengi lelahanan ini mau yang enggak ngawak, kenapa? Tut fiuhu, ngelempok, kenapa enggak? Ngelepake. Seorang yang mau menurut aku itu mau ngeburap-burap, jadi redup. Jadi redup. Kalau yang masuk itu enggak podo di antara murid. Misalnya kalau enggak menikik KB, misalnya kalau, iya orang enggak podo. Mereka yang awal uang itu, orang telur ngatus otot. Nih, hey, pulang atas widak otot. Seng setiap otot itu mau, cahayanya ora podo. Setiap otot itu wangi, pang nasi nonggin hawa oh, enggak podo. Soko cahaya-cahaya itu memang, biasanya guru mengetahui, oh, muridku seng ini cahayanya seng akah ini, berarti arahnya kaleng ini. Oh, seng ini santriku ini, cahayanya seng lemak-lemakan -le ini, oh, berarti iki arah ini arahnya ini. Ini kira-kira ngomongkan. Lah, guru itu memang kadang-kadang, seng diwira padahal lo podo. Lah, ilah-ilah Mm -hmm. Kok kali ora padha ya kan. Mergo kaliku hadiah soko Gusti ah, Allah. Lha mm -hmm. iki kira-kira dadi wali abdal kira-kira ngoten ketika guru wis rak tandha-tandha kaya, kaya ngaten guru naek nang ngene murid Ayo le. Anu leso poso yo. Sing sitoke dikon poso ndau sing sitoke depenging poso. Sing sitoke dikon poso 40 dina kadang guru kan. Piye kok ora padha kan ngoten iku nek sampe duwe guru tenan biasane ngoten. Ogah garap podo, oh, ne kadang -kadang, nek kadang-kadang nek meditake ya ne dikon poso. Eh, tahan poso telung dina ya, Le. Dungane podo kok diwi dewe posone kan. Ana <laughs> dikon melek telung dina sing mau melek swengi tok. sih turu ae, Mbak, ada kaya ngateno-neto niku. Ketika Pak wis pahami kaya ngaten niki akhire Pakmu gak karo. guru karo guru gurune. Gurune ngoten lho, Le. Eh, <kuh>, eh lha iki nangono. Nek nang uret gak kok ninggalno iku mang mulai Ninggreh ko menungso ninggal lelahanan sak piturute berarti ndek iki mau khnur sing hasil saka jahane wiridan iki mau le lerep disebabkan nomangan disebabkan apa lelahanan. Balek nang nafsu maneh kan. Akhire kan nafsu maneh, akhire nafsu iku senengane muk khayal. Mane menungso makan, penten nafsu pengen ngombe ana nafsu birahi kan beda-beda kabeh kan. Iku mempengaruhi nggene no cahya sing wis entuk iku mak. Paedhe <coughs> ya? Kamma koyo dene katerangan wakang utawi mah. Iku mukororo den tetepake fi arkanitorike ing dalem pira-pira rukun tore. Dadi termasuk melek bengi, ngingkir saka manungsa, ninggal lahanan, ngeten iki termasuk bagian-bagian dari rukun toreka. Maka ono sing mudite ono sing iso lunthung bumi, ono sing jaduk Kono seng mabur, ana sing dadi tukang suwok, ngaten-ngaten iku kira kirane nih, kak bodo, leh. Pak hal soko pengiran iku, ya, iku kan ga iku setiap rode, kan, seng diwirit padal, ngeh, po, bodo. Sinarik beda-beda. Hahaha, beda-beda. Pon, wakot ajajah, temen-temen apes, sopak asya, kupiro-piro guru. an ayu wasilu wasola faala teman-teman apa soal asli aku pura-pura guru an ayu sakeng saking yento nekaake sopok pura-pura guru asli murid dan eng murid maai ikhlalihi serta sertane oleh nyacat murid bila arkani kelawan pura-pura rukun Jadi guru nek wis ndek murid dikangkong angel ngendi iki pas telek yo. poso le. Ora gelem poso. Keten iki. Akhire kan murid iki dianggap nyatet nang rukun tore. Tore kok ka kan. Nah, ketika gak sendiko dawuh iki mau, se hebat apapun gurumu ndekne iku apes. Wakot ajzaakallahu aywasilu. gurumu gak mampu kira-kira muridku itu gen teko nonggane tujuannya itu gak jadi perkara muridnya enggak belak <guruh> yes. tak jadi gurumu ya jas kok orang yang sudah diwong jas sama kamu enggak belak kamu mau kan ceritanya jadi kayak so falam -so yang di rumah kau rapor dokwo sosok asia jadi sahnya yo gak gak mampu lah untuk orang nolak gelem Wong ngoteng lesu dikongkon orang ora gelem. Ya tetep lesu ae kan. Gini Giring gede gak tadi? Sampai ya InsyaAllah, Insya Allah Pak Wa kau lulan dawi musonaf Wal yakun Ay dikru jahron Fa inna dikru Jahron An fauliman alaihi al-jam'iyah Wal yakun ono Apa dikir? Ay ad-dikru tegesi dikir dikir iku jaron banter. Mbalik neng dikir nef. Supaya nawakmu ntok mau loh deh, ntok hal. balik neng ku nawal neng ya. Dikir sing iso gampang iku mau. Jadi neng muson nef, ndikir seng ban. banter. Mergot dikir banter, iku anfaul weh manfaati. Liman maring wong. Golabat kang kalindeh alinga taseman apa al jam iya tu makom jam iya. Ya makom jam iya, yaiku kumpule ati kumpule wingi dari situ nengok. Jadi dengan bantre dikir muiki mau sehingga mampu nunduk nono gini makom jam... jam. Wakot aja mau. <tuh> Wakot aja mau lan teman-teman pada musab mufakotan sopo ulama sufi. ...anau-anau yang sedang atasnya sedunia kelakuan. Iku yajibu wajib alam litik atasnya murid... ...apa aja rumban terake... ...bidik dan likir. Ulama-ulama tasawuf iku mau... wis fakot. Ini murid cengdaplek-daplek ini mau. Wajib kangguni murid... ...wiri dan banter jiri. Cengdaplek-daplek ini... ...lalu turutkan di jak ragil... ...tidak keharapan yang kewanaan. Diwajib ngaten iki, wajib menggeng guru Toreko, lho, gih. Mboten wajib secara fikih, lho, gih. Wajib setara ngkwe. Lho, iki piye, pak. Jendingan, dek, majib na perkara singkara wajib. Wahaa, bapak Masak sampe, dong, pondok, darah, diwajib na perkara wajib. Harus, gak kena metu. barang ya, tetep, anu, kan, anu kan. Ya, ya. Terus! Ulama-ulama sufiku podo mufakot bahwa murid emang diwajib na widi dan banteng. wa in zikra wa in krono eh. lan sak temene zikir sir zikir lu niku lo nggih eh, razia <coughs> wel ruaini lan zikir kang samar iku la yufidu gak maedhai apa zikirku ing murid rukyan ing munggah ndikern mulun-mulun ngaten iku lho kaya wong nangis. Ngoten <gilaan> niku kaya-kaya wiridanmu iki mau ora kuat munggah, munggahno awak, Awak le iku nangis kaya <tune> wiridan kene-kene ngoten Tapi engko naturane, De. Banter kudu sing banter piye. Eh. Jadi, nek guru wis ouais ngakon, sing banter nek wiridan ya kudu ban. banter, tapi ora nunggu pengeras suara lho, Le. pe banter neng niki roh. Son system. Oke, nggo son system iki ya. Benar apik. Hmm. Oh, naturane ngoten nggih. Oh, Au naturane am. Wayah bangilan sayuk yo. Sayuk yo bagus. Becik. Apa e. iki e, becik? Apa e. iya e, kuna yen tok ana? Apa aljah rumbanterake? Banterake wiridan iki mang birifken kelawan kalem. Lho, banter kalem piye jajalah? Eh. Oke. Dikokon banter to bungak, bengok wah iku gak wiridan iku, k. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi iki sing dibakas mau dikir-kir la ilaha illallah lho, Lek. <coughs> Dadi seyukiyane wong sing wiridan banter iki banter bi rifkin kelawan kalem ora banter sing utawutan. Awut lah nek kalem piripun? Paen nopo kostune? Banter akeh dikene iku mang nalikane ana. Nalikane ana apa banter iku mang bego rifkin kelawan tanpa kalem. Ketika wong dzikir banter tanpa nganggur rifkin, tanpa kalem. Roba mayat arebah. Roba mayat arebah terkadang dadi munda lahu wong. Eh, roba mayat terkadang dadi munda lahu wong apa fatafun? Apa fatafun penyakit fi batni ing dalem wetenge u. wong sing dikir ban banter. Dadi nek werdamu banter, nanging tanpa nganggo Um. Irama. irama, kalem ngeten iki mau justru wiridan banter mgeniki mang dadekno nopo tambah fataf. Fataf niku jinis angin sing nok gone tambah kembung tengem. Ngono le. Lah, illad, la, illad. Nah. Ta'at talaya, ta'at talaya ta'at. Fa ta'at. Monggo dadi kosong. opo jarugo ole banterake okay, uh lha nek banter koyo ngene iki padha kosong uh? ah yeah, balik ngono nalek e banter nanging buantere ora kudu blebeken wong sing nang ngandemmu nanging paling gak bantere iku mang kupingmu krumu oh. terus bantere iku mang banter sing nganggo irama. irama lah, kalem la illallah la illallah nek gak lama-lama kalem lah ya

...dari Musonet tentang dikir, bikuatin, kuwe dikir kudu dengan kekuatan, kekuat. Itu kesia wajib, alal murid di atasnya murid. Apa ya kulo? Yang tahu dikir siapa murid, bikuatin kelawan kekuatan. Wajib, wajib dong dalam hal toreko. Jadi seorang murid itu nalikanin dikir itu benar-benar kudu nganggu. Kekuatannya hati. Fakat kalau mau ke teman-teman pododaw, sopo, ulama tasawuf. Idha dakarol muridu rebahu bisidatin wa azmin, tuwiat laku mako matu toriki bisiratin, min hoi ributin. Min hoi ribatin. Mergu ulama-ulama torek, kok pododaw ini? Idha dakarol nalikani dikir sopal muridu murid, rebahu yang pengirani. Ketika seorang murid, dikenno ngene pangerane bisit dhateng kerangan tenanan wa asmen lan sruk jo metenteng dadi murid sing wiridan hey. ten, tenanan metenteng tenanan iku tawiyat nglempet iku Lah gumaring murid apa makomatutori iki pira-pira makom toreko Apa makomatutori iki pira-pira makom tore Pisur atin kelawan rikat Men koyo ribaten saking tanpa kendho Nah iki dadi azammu kudu tengem kudu tenanan Poaya La ila ila la ila Allah ya mustasnane ila Allah Lah lek karo artine lek iso tenan neng nggih iki lane la nafi iki mustasna midune la ila Allah la ila ha ila Allah nek ditilang la ila Allah lu ilang ane dadi la ila ha ila Allah la ila ha ila wah domir <laughs> kape <laughs> jadi Allah Allah akhirnya kau Allah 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 akhirnya kau hu hu la ilaha illallah kan la ilaha illallah kan lah akhirnya kan hu hu lah saya ngomong tu ilaha ini kan hilang guru ilaha la ilaha illallah kan saya ngomong awal awal la ilaha illallah la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha, illallah. <sweb> Allah Allah ila Allah ila Allah ila Allah ila Allah ila Allah la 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 uhu Ya wis mulai manjing kene. Tadi dengan sidah, dengan azam seorang murid sing bidi dan meten metenteng kaya ngaten iki, terkadang murid iki mang mampu menerobos makom makome wong sing alito rekoh kok kanthi luwe cepet ini tanpa ana kekendhone. Farubbama terkadang Mugo terpadang kothok amedhot utawa ngambah sapa murid fi sakaten ing dalam sajam. Terkadang wektu sak jame murid iki mau. Ndak ngambah mak barang. Layak to uhu kang ora bisa so ngambah hu ing mak. Sapa gwe liyane? Murid, mureceng sida lho tapi Bisa harian yang dalam wangsa sa'ulan wa'aqtara utawa kadang bahkan lewak ke soko sa'ulan utau bahkan setahun Dengan sidah dan azam, murid imang kalempet. Waktu kadang-kadang dengan dekne widitan, ila Allah, ila kaya kata diku ya sedadi lo kelek. Islah, ilah, ila Allah, emang durut. Pertenteng tenanan. Kadang sa'jam ya murid yang widitan ngawatan gawa azam ya tenegi. Nek, -nek iki memang mampu menembus makom-makom bahkan ngliwati makom-makom. Sing saumpamane iku mau makom iku butuh waktu pirang-pirang kadang mbok dilampuihane satu jam. Gak jos. <guluh> Ali. Siap-siap ya. Oke, Iki pertama makom iki, ra tukon ndur iki, ndur makom lagune, ndurhe makom opo? Kramna sida azame murid iki Mang Roro wis sing dilakoni lek bener kadang poso pirang-pirang dina wis liwati sak jam iki isa critane sik lek ya. lakone ngguri. Lakone ngguri iki makak didinol critane sik. Iki kak curiga karo gurumu nek nggon poso. Mak tentang. Tapi biyar. Hebat to gurumu nek murid e ora kan yo ora isa jene makanoten kan. Padun murid tok ngene iki wah ngalamat iki nggih. Enggak lama tak sapi. Sampai <toh> posong, tak posong. Disidak aja. Bes, jenang gak usah posong pun tak pasang. Nanti dunia ngono mesisan. Walau bunganya corong-corong itu salah. Corong-corong itu salah. Lo, oke. Bes lagi gak usah makan, cuma makan aku aja. Ya, tetep lesu kan. Ya, kira-kiranya ngoten. Jadi, dunia ini beda-beda kan. Tapi dengan sidah lho nggih, sidah. Sidah engko piye praktekke? Kowe di Bang Le. Dadi murid sing wani dan dengan sidah dan azam Kira-kira <coughs> mampu nembus makam-makam sing umpamane. ne <coughs> so ditembus de, dening wong-wong sing sak liyane ngene kuwi. wa qalu lan ulama Toreko Yajib wajib alal murid ing murid Ayat ayad quruh ing yen to sapa murid bekuatin kelawan kekuatan tamatin kang sempurna la awakmu nek gak ngaji tauhid wingene opo iso Allahmu opo ya butuh tauhid ngaji tauhid sik sifat-sifate Allah mbak apal ketika pas la ilaha illallah iku manteng kekuatannya me metu hmm. bihai itu kelawan sekir layap kau rak keri bihai itu layap kau bihai itu kelawan sekir layap kau gak keri atau gak tetep vi ing dalam apa kan vi ing dalam dikir, dikir yeah. ya bihai itu layap kau sekali ora keri ora tetep vi ing dalam dikir apa mutasiun yaitu sifat kejembaran jadi, nalikannya, awak mustana na na wiri e, sampai longgar-longgar, saat longgar-longgar, eh watahaza, watahaza, watak, watak, wayah, watak, eh wayah, tazah, eh watak, ih watak, eh watak, eh watak, tazu, eh eh ittaza hurug yeah. weyah tazu weyahtasuna cara bahasane niku napa kaya dene jemborak niku lho nggih weyah tazu min fawqi ra'sihi ila usbu'i qadamahi iki de kuncine nang kene wis yeah. ketika kowe tandha wiridanen tenanan wis illallah illallah tenanan weyah tazu eh yeah. Jadi, napa istilah jembarak mengkorok utawa jemborok, nggih utawa geter min fauqi ra'sih awit saka dhuwure sirah tengese pucuke rambut tem Oke okay. min fauqi ra'sih awet saka pucuke sirah yaiku rambut ila usbu'i kadamaihi tumeka pira-pira pucuke driji delama. delamaan rambut sampai temu ke pucuk edri jim itu geder geder nggak? Insya Allah kayak okay, sampai isengono, lah, ilallah, ilallah mau menang nyentak entok, oke? Okay. Rifki nih orang entok masalah ya, oke? <tuk> Rifki nih orang entok, pihak Rifki nih entok, mau wow, ngawak buka kelum ngaji tahu, oke? Okay. <tuk> <tuk> ilallah, nanti bener-bener anu deh, reaksi orang anu -nu nongguni bun-bunan ini. Rambut itu tetap Terjadi ikhtazah. Kenapa? Karena ini, Kalau menggorok seperti ini, Sampai tegak pucuknya dari Dari jidilamaan. Saat itu, Seperti orang belayang itu. Kering-keringan. Ya. Tidak paham, seperti untuk keringin kan? Mesti ya. Seperti untuk keringin kan? Mengusar-ngusar. Walaupun, Wadhaliluladhalila ala dhalikangatasi menggunung, Itu menuduhnya, Kalau ini menggunakan surat Qur'an, Yaitu summa kosat kulu hubu dalika fayakal hijah roti Awa asyadda qaswah. Ini surat Al-Baqarah ayat bitung lo papat kan Ya Al-Baqarah ayat bitung lo papat Summa kosat nuli atas opo kulu piro piro ati iro kabeh Mim dalika saking sakwise Napa? ikhyaul amil amilul kulub. Waya mongko utaiku kal khijaroti kaya dene watu au asad da'u taluwe atos apane kaswatan atose. Dadi atine menungso sebenarnya kan kaya watu kan. Nggih. Hmm. Au utawa au asad da'qas Atimu atos mbok tumpaki dzikir lek. Kira-kira terjadi keretakan nenggone watu. Makane sampe kaya ihdas idza horoq nenggone. fagama analkhajarong vagama mauko koyok yen to tetep vagama mauko koyok yen tau tetep opo analkhajaro sak teme watu opo anal khajaro sak utawi watu iku layang kasu ora isa pecah Ihabiku watin kejobo kelawan kekuatan Ilap iku atine gejopo kelawan kekuatan kadalika koyo mengko mungko pecah. Dadi waktu iku mau gak gampang dipecah gejopo kelawan kekuatan sing kuat. kuat. Dzikirmu ya semono ge wong atimu iku diumpamakno watu. Eh nek dzikirmu gak mbok peten teneng tenanan, kuat mecahno watu sing nggene atimu iki rene Nah, ketika medentengem tenan atimu sing koyo watu iku mang lho kuat retak. Wrata sing terjadi getaran neng nggone pucuking rambut tembe ka pucuking driji hmm. delama dilama, delamaan. Kira-kira ngoten. Jajal, <laughs> jajal <gaya>. nggo <sukup> nah, ngewridan. Ndak mlebu kito nggone 6 pebanten ku terbuanter. Banten nganggo ukuran nggih. Heeh. Hmm. Iki <sukup> kang. Okay, eh basa banten neng kene iki mah ora banten sing mlebu kito. <sukup> Tonggo. <sukup> Adik, Iku la yuk atiruga iso nglabeti apa zikir. Wijam isatta ti kalbi sohibiki terus iku. Eh dadi zikir iku la yuk atiruga iso nglabeti, gak iso nglabeti wijam isatta ti kalbi Oh gak iso nglabeti wijam isatta ti kalbi sohibiki ing dalem ngumpulake. Ing dalem ngumpulake ambiare atine wong sing dikir. Dadi ing dalem ngumpulake ambiare atine wong sing di dikir. Ilabi kuwatin kejaba kelawan kekuatan. Jadi dikir sing uga ana isine ngene kuwi mang piye kok atimu iso pecah? perasaan perasaanmu kuwi iku wis matok anae, tapi padahal urung. Urung ngono lho nggih. Urung dikirmu urung mampu rambutem gedhe ora kok nggih. Sing gedhe ki kok dadamu thok nggih. Wa qalu ta dawe musonnef fi jama'atin ing dalem jamaah ai tegese wajib wajib opo ayya kunajan ana apa dikrudike fi jama'atin ing dalem jamaah dikin ngene jamaah bareng-bareng li anna dzikra krana sedune fil jama'ati ing dalem jamaah iku aktharun luweh akeh apane tak tirun labete firaf il khujubi ing dalem ngangkat hijab justru na awak murung iku maung, ya dikira bareng-bareng wong sing di, dikira pasah lilan gini ku melok lai, la, illallah, la, illallah, ya melok ae. Lai, la, illallah, la, illallah, lai, ila Allah, la, lai, lai, ila Allah, ae, leo. Lai, lai, ila Allah, lai, lai, ila Allah, ya. Lagi. Lani, kaya, oh no. Perkena iku maung, labde akeh, mampu ngangkat, ya iku, ki hi, hijab. Hijabmu itu loh, awakmu iku maung. Tutupi bodo mu lagi, tutupe bodhomu nek disingkap kowe ngerti hake hake kate wis ngerti tenan nek abang ya abang tenan nek wingi ku rupane tok sing nanggone mripat abang padahal iku ijo ngono lho lek ya. salah ngingeti temen-temen teman-teman wis -teman, mufakatan ulama ulama salafan saking ulama salah kolafan lan ulama kholaf ulama nguring-nguring ulama sing dike, utawa sing Alas <tik> tihba bidzikrillahi ta'ala Alas tihba bidzikrillahi ta'ala Yang ngatasi sunai zikir dengan Allah ta'ala Jama'atan kali jama'ah Fil masa jidik yang dalam piro-piro masjid Wagurihila ya miyani mas Ulama-ulama salaf kolaf Fikpodo mufakat Tentang kesunahane zikir berja Ma'a Min khairin akirin saking tanpo Ingkar Bisar tihi kelawan Sarate jama, jamaah Dan mereka-mereka tidak ingkar Akan kesunahan ini berjamaah Wakot sabalan teman-teman Nyerupakan sopa lima mulgozali Lima mulgozali rahimahullah ta'ala Zikrol insani Zikrol insani Utawi dikir menungso Wakdaw khali dewean Wadzikrul jamaati lan dikiri jamaah Bi adhanil munfaridik Koyok dene kelawan adhani wong sing ijen Wa'a danil jama'ati lan kelawan adane wong sing jamaah Dikir sing dewe'an dibanding dikir dewe'an karo dikir bareng-bareng otaniku mau jirin Imam Gujjali. Gambarannya kok dene wong sing adan dewe'an dibanding karo wong sing adan bareng-bareng. Kola dawesopo Imam Gujjali. <coughs> Fakama mongko koyok setuhu ne. Mongko tetep set. Nih Fakama mongko koyok yanto tetep. Apa anna aswatal na, Apa anna aswatal na, Setuhune Piro-piro suarane wong sing adzan akeh Jama' mu'adzanina Jama'atan kali jama' Takot to'a Tak to'u Tak Koto ayak Tak Bisa medok apa swatul muadzinina jermal hawai ing ruangane awang-awang muga -awang. nek dzikir uh, ana nu ku jeneng imam masjid iki uh, kan dene dhewean iku ya ora uh, kaya uh, ana nek bareng-bareng wong sambo nek wong sambo iku mang suarane iso nembus nggone no, angkasa uh, kok akhire mboten aktar ingkang luwih akeh min sautil muadzinin kadimbang suarane wong sing ana wakidin kang siji Kadhalika kaya mongkon mongkon aktar. Bareng-bareng, Mang. Iku Dzikrul Jamaah uta Dzikrul Jamaah uta Dzikir Jamaah. Ala qalbin ing ati wakidin kang siji. Iku aktar luwe akeh. Apane tak labete. Firaf il khujubi dalem ngangkat hijab. Dadi dzikir dikrul jamaah ing ngatasen ngantem atine wong sitha. iki jauh lebih manfaat luwih ketara luwih ngenat timbang dikiri wong dhewe ngombang atem awake dhewe dadi nek bareng-bareng iku mang masing-masing kaya hmm. eh. nek dikir dhewe kan, kan mung sitok to lha hmm. nek wong 10 kan padha karo atem diantemi wong 10 Jadi, wong sitake padha karo diantemi wong 10 justru dengan begini ku mau luwih cepet ngangkat nenggone ki picat supaya enta no palah ku zat senghak liakunane li kae eh, iki lha mboten Kang li kaunil haki dadi hmm. dikerjamae kumang kanggo ngantem ati dhewean niki mang aksaru taksiron luweh akeh labete firof ilku tujuh li kauneng haki ta ala krono anane zat iku sabanyarupaken sapa alhak alkulubaim pira-pira ati bil kijar ati kelawan pira-pira watu Mereka gusti Allah ini mengumpah makna hati ah, yat, yat, yat. Yat. Yat, ni uang ini menggoyok di ini ke watu ya. Itu di rubang kan Wa maklumun lan jelas. Annal hajaru saktamani watu iku layang kasir. Saktamani watu iku layang kasir itu gak pecah apa watu. Ila bikuatan kejabu kelan kekuatan. Nanti watu ini gak bakal bisa pecah kejabu watu ini menggoyok diantamkan di kekuatan. Kekuatan, jamaatan kalai jamaah Mujid kami ina, Kang dadi, kumpul kabe ala kolbeni ngatasi ati wakidin kang siji. Dati na bareng-bareng wong ake ngatani ku, ati kuman gampang kegeprok, mergo, napo? Bareng-bareng. Bareng, Bareng. Bareng, ke bareng, -bareng. bareng, ba? bareng. bareng. bareng waktu sitok gwapuri wong patang puluh, pecah, nung. Bareng-bareng, dewe-dewe Lek ana kuwatal jamati krana saktemene kekuatane jamaah iku asad luweh nemen luweh kuat mingkuati katimbang kekuatane wong siji wahidin kang siji dadi krono kekuatan jamaah iki mau luweh kuat tinimbang ati napa wiridane wong wong siji fa inna qila mongko lamun dindaake ayyuma Zikrullah datu muhammadur rasulullah. Seandainya pertanyaan, Ayu afdalu, afdalu zikrullah muhammadur rasulullah, Sing muhammadur rasulullah, kira-kira la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Muhammadu rasulullah. Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah, muhammadur rasulullah, la la ilaha illallah, la ilaha illallah jadi ketika ada pertanyaan ayyuma afdalu dzikrul la ilaha illallah au ziyadatu Muhammadur Rasulullah, fal jawab mangkau ta jawab. Al afdalu sing utamaiku utama iku fi dzikris salikina ing dalem dikire wong sing lagek ngambah, salik murid mau. Wiridan la ilaha illallah. Duna khairi ka dudu liyane la ilaha illallah. Sing apik kanggone wong sing lagek munggah Lagek menapa? Uh, nopo gini gini, salik gini, niki wiridahnya la ila ilallah mawon. Ibu nah, Tuhan bisa ditambahin Rasulullah, la ila ilallah, la ila ilallah. Rakyatanku gini buat tutup Muhammadu Rasulullah. Sengopi kanggu salik gini, niki maumuk wiridahnya iku mawon, ojo liani. Kata taksulah inggo yentok hasil sopo. Kata taksulah inggo yentok hasil maring makom. apal jam iya tuh jene maullahi ma sertane Allah taala bikulub bim bikulub bim kelangan atine yaiku salikin singgo la ilaha illallah manggo sampe ucul awakmu opoe penek la ilaha illallah penek koten sampe awakmu bener-bener kasil pe pecah ora pecah terus membayakan gak pecah atimu untuk khal kote lo atimu nek pecah iki mang mesti nampa khal ah. Ketek kalawis metu ning awakmu ngeten iki pertamane, tuwa aja nambah engamol-engamol Khalmu pertama, khal sing mlebu apa? Ngeten nek dadi wong kok ngeten-ngeten. gurune, oh ya wis ya. engko ma nek aja ngalang-alangi, aja petamise lho ya. Kene bengi ta jupung kira sekawan, wis ping papat ya, jupung sak menuse. Terus Le, sampe khal bentuk mbentuk dadi makam. Nek wis makam, wis karo gurune munggah sampai bener-bener wes kasil faidah kasolat mongko nalikan wes kasil apa jam iya pal amru mongko te perkara iku zahirun dadi nyoto jadi ketika la ilaha illallah mang wes bener-bener kasil nunggu nawa mung kasil lokal ngata niku mau berarti awak mau wes kata wa ido aku dalika utai yadiku, yudiku, idoh, wa do kaya diku au ido ido kan wa ido aku dalika utawi pertalane mengkono mengkono mau Al-Abdu'l-Anna Muhammadur Rasulullah nah, Terus, penjelasan tentang penabun Muhammadur Rasulullah s.a.w. itu berapa? Kenapa tidak ada orang yang menjelaskan apa itu? Orang-orang itu menggunakan Mu'aqqa tadi sementara itu kan? Jadi ini orang-orang itu, la ilahaillallah yeah. Muhammadur Rasulullah s.a.w. Soal hati-hati orang-orang itu, maka itu malaikat Yang rupanya seperti manusia hijau kan? Nah, itu maksudnya, tidak ada masalah ini Hal ini terjadi Dadi bukan karena aqap, jadi penjelasan tentang penambahan ngoten niku Kenapa Muhammadur Rasulullah mengin ngak ikrarun ikrar pengakuan. Dadi awakmu mengakui bahwa Kanjeng Nabi Muhammad iku utusan Allah ikan ikrar kan, pengakuan kan. Wal ikrar utawi ikrar iku yakfi cukup fil umri ing dalem sa umure marotan sempi sepisan. Sementara Muhammadur Rasulullah itu adalah ikrar. Lah ikrar iki mang cukup diucapno walaupun seumur hanya seka, sekali wahidatan kang sepi sepisan. Jadi la ilaha illallah ngono sing terakhire bukae Muhammadur Rasulullah. Nah, ayat iki ora usah kabeh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi enggak ngoten. Jadi rapat Muhammadur Rasulullah itu hanya ik ikrar zikir niku la ilaha illallah. Ngono ya, kan? Insyaallah. Wal maksudu deh, kang den sejo. menitikrar tauhid saking bulan bolane tauhid tauhid billah niku la ilaha illallah niku kan jenenge bolan-bolane la ilaha illallah iku titikrar tauhid iku kasratul jalai yaiku akeh pembersihan leh hujupin nafsi kanggo khijape nafsu dengan memperjamah memperbanyak kalimat la ilaha illallah muhammad la ilaha Berarti awakmu iki mau mbuseki napa hijab hijab nep nepsu wa kalute demo sunah. Mata dimi ya setan takzim ngungake. Aite ge seyachipun wajib. Alat dzikir ing wong sing dikir apa ayat takdirah. Wong sing dikir la ilaha illallah wajib ayat takdirah yeah. yen tok. Nggih. Ngerentekake. Heh. Yeah. Ayat takdir mundur asline ganti-gundur niki kan teko okay? nggih. Okay. Dadi ayat takdirah. Ing yentong rentekake adzma tal hakki daceng maha. Testabar okay. okay. karo maha peroka. Sopo al haq wa ta'al lan maha luhur sopo al haq. Dadi qabla suruh ing dalem sadurunge tumandang fi dzikri ing dalem di. Okay. miridan mang La ilaha illallah Tautasek betapa agumi Allah Subhanahu wa ta'ala, kira-kira ada yang ngelakuin? Jadi ucapam, tautasek, atimu tautasek, lagek siapno, tenogom, halus, halus, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau mulai dikira-kira di la ilaha illallah, kok kecepatannya kok diatur karo no pengiraan kan? akhirnya la ilaha illallah la ilaha illallah kecepatan dari saya orang bahasa rawakmu kira-kira kata jadi saat dulu ngawak itu mandang dengan dikir atimu tata se kenapa? ngerentek no hanya mengagungkan Allah Ojo coba campur ilian mbak ojo aku tak dikir iki kagen dati wali ojo ojo iku ojo aku tak dikir iki kagen iso ini kagen iku buah ape resi ape. saat dulu itu mandang kalimah iku malu ke. Resi kabe, bahwa reko doyo seng nongoni awamu selama iki mbakako <coughs> ni bua kabe. Balikin <coughs> <Am. coughs> eh? <coughs> Iya, saat dulu ngiki mbakang mbakal abad no, tek aku, aku iki sopo, ya misalnya. Aku iki gak isopo pokok panggabar ngaku-ngaku. Wisru mwong sodek dituot-todek lage, la ilahilallah ikun kau mulai munggah. Kolah daun sopo Abu Bakar al-Kannani. rahimahullahu taala jirine sahabat Bakar Al-Kanani min syarti dzikir setengah saking syarat dite wong sing dikin ayyashhabahu ayang to barengake hu ing dzikir ayang to barengake wing dzikir opak lijih lalu ngegungake watak dimu lan tegesing ngagungake la maring Allah setengah saking syaratte dzikir iki mau yaiku mau niatmu dzikir muk krana ngeguno Gusti Allah oh aja nah. oh mbok tambeli oh tak dzikir gen dhuwitku akeh misale kaya ngoten ora oh apa-apa dari awal nanging nek wis manggon ning makam iku wi dzikir kan ya lucu lho okay? nggih utawa oh tak dzikir gen lurah ya oleh wae nanging lucu lho okay? nggih dzikir <tuh> kuwi iki dzikir lucu oleh tadi nggih berarti mung ngegumah pengeran dene tak ana ni ku ana arep siap no seatimu mergo ketika koe wis dikiriki mau kudu mbok barengi karo niat kegungno Gusti Wa illallah menora piye? Ya ora mbok niati bareng neng kegungno lam yuf yuf Lam yuf lik nek gue ga iso ngono lam yuf lik mongko ga Alam nyuwun ning guysa merko entuk sapa-sake bu wong sing diweni wiridan. Fi makam atriljali ing dalem pira-pira makam rijal wong lanang. Nah kan ana rijal Allah. Eh ana ngene manakep nek kong. Dadi pira-pira lanange Allah maksud e piye? Awakmu dadi wali-waline benge. Lah <coughs> wis nek kuwe gak iso ngono ya wiridan entuk wiridan entuk ganjaran ngono ae nanging ora wis tak kok makam ri rijalullah nek kan ono nang manakib nek kok. Yeah. Wayah aktab waya wayah anjawab. Eh tenan kan nonton niku. Lah yeah. nah, disebut-sebut yo. Awakmu urung makam kon, mergo wiridan mbok barengi ora ngguna Allah mbok barengi karep. Mbok barengi nggowo utang, mbok barengi oh, nggowo cewek barang awes. Hijab tok iku. Ketika mau baring agung Allah ngata niki, wong sing wiridan iso manggon neng makomeri rijal. Paham tu tuh ya? Bukan alan ono sopo Abu Bakar al Kanani. Iku ya kulu daung ini. Wallahi demi Allah jadi Abu Bakar loh ya. <tuh>. Laula annahu ta'ala farrodo alaya. Zikruhu lama tajarok tu an adkurohu ijlalan lahu. Wallahi demi Allah Laula anahu Laula anahu lamun Laula lamun na'ura anauz Allah ta'ala Ikufar rodo macipakan ya Allah Alaya ingatasi ingsun Jidin abu bakar Demi Allah jika seandainya Allah Tidak mewajibkan saya Tidak diwajibkan apa Apa dikruhu dikir ingau Upaman aku gak diwajibkan dikirning Allah Lama tajarok Mongko ora wani Ora wani sapa ingsun jenene, ah mata jarok tumungko ora wani sapa ingsun. Yekti ora wani maneh tajarok, tajarok tu yekti ora wani sapa ingsun an adkurahu. Enggen to zikir ingsun kuweng Allah. Itlalan krana ngegungake lahu maring Allah. Ko umpamane zikir iku gak diwajib ning aku aku gak bekal wani ndzikir Di, jirene. Lho tek ngoten anu Mbah Abu Bakar. Oh, iya. Dadi krono aku wani ndzikir, krono aku diwajibno. Mithli wong kaya aku iki lho, janeng mithli ngumpamane ing ing sun mithli wong umpamaane kaya aku iku yat kurun ndzikir al haqqa taala ing zat sing hak. Wong kaya aku mithli ngumpamane ingsun iku yat kurun ndzikir al haqqa ing zat sing hak taala walam yufsil. Lan urung basuh, urung ngedusi, urung walam nyucil urung ngeduse napa? Urum. Walam nyucil urung ngedusaken. Sapa mitli FIFA mi? Fa mahu mit, mitli bi al batin, kelawan saewu tobat. Mimmas saking barang siwahu kang sak liyane Allah qabla dzikri dalam dalem di, dizikir Allah. Wong kaya aku iki lho cerecaku aku iku gak diwajibno dikene ning Gusti Allah, aku gak ngarani dikene Allah. Nek ngoten. Lah lambe kaya ngene teh tak nyebut Zat sing agung. Kira-kira ngono Kang. Iku urung maket dewe wis ketakutan dhewe lho nggih. Nggih. Lah lambe kaya ngene iki lho. lambe kok lambe, lambe, ko lambe kuwi urung tak waso, urung tak umbak kanti tobat seuta-taubat, masa tak nyebut-nyebut dat sing agung opo yo pantes kira-kira ngoten. Deti wong-wong sing mulya kok kaya ngenten niku mboten sembara. Lah awakmu biasa wae biila iku disebut dolanan. Napa ngene kok la ilallah ketakutan tenanan nggih. Kok umpama nekku gak diwajibna aku gak wani nyebut ngono moko. Wong sing zat bang, sing banget agunge kok terima disebut lambe-lambe sing kakehen kotoran. Koto Nek kita kan pokoke iki ping sakmene ngene ngono kan. Tapi kabeh wong sing tau rek aku panjenengan Lambe kurung tak umbak kanti taubat kaping 1000 kok. Kok iso ne ya? Kok mampu-mampu nek kira-kira ngoten. Tapi iki kan Sa'bu si Bakar wah, <gih <gih> kiri -kiri kaya ojo terok kagak wae ridan iku. Iki si ridan ae sampe kira-kira duwene ati kaya Sa'bu Bakar ngoten lho nggih. Sampe akhire kowe iso bak tapa. Jamus Kalimasada iku dasat banget bener e. Nek diucapna wong sing kaya ngeniku iku eh. Hati ati -e kuat pecah sing luwe atus tinimbang wa. Wa tuwa apa meneh watu mbok ngerti ora pecah lek. Kira-kira kan ngoten. Ya, waktu buat duduk ora pecah wong, pacen duduk mera tenahanan. Pak eno bodob sing gubudir, ambiar. Wacemau lan mufakotan sopo ulama. Ala an naman ingatas dunewong imang lam yak. Apa tak. Tak ya tak hak kok. Ala an naman ingatas dunewong lam yak tak hak kok. Kak man. Bi ada bidikri. Kalawan tok-tok romani dikir. Nek uang ini memang dikir atau gak nganggut adab-adabnya dikir? Wah, ya udah adabnya dikir, istrina, adabe. <tik> <Apa> itu isteri nak nolong puluh apanya adab-adabnya. Kenapa ini gede? Bapak itu. Apa <tik> itu? <tik> <tik> Bapak itu. Bapak itu. Bapak itu. Ndak nah, aho gelem nga lakoni adab-adab-e dikir, sing akaya adab-e nerong puluh, e ngan tarane kok di mau ijtisabuntok awet adab. Faba'i idum. Faba'i idum mongkot dati adoh. Ale ngata semen opo al-Fatuh kefutuh. Ndak adab-adab-e uradinggo, mosok ndek niso kefutuh. Lagek tegolawang darawih di selen tak karu penjago. Pitu kan. Bebog we. Wamin wajibate dikris setengah saking wajib dikene. Atau batu taubat. Mingkul lima saking saben-saben barang layak. Layak. Nah, eh. Layak, layak ni. Mingkul lima saking saben-saben barang layak ni kang ora maeda, maeda apa ma. Dadi setengah saking kewajiban-kewajiban dikene iki mang awakmu taubat saka barang-barang sing ora migu Kau belas suruh yang dalam sakdurunya itu mandang, Fi yang dikir. Ketika awak murung itu mandang dikir itu memang. Makanya enak cara orang dikir, Nona adus umur si, Umur adus umur fitur, Balangan dulu deh. <laughs> Jadi, Si yang di, perlu didusin itu lambe. Lambe. Makas rata syukur, Riklan ngakaino syukur. Bapak daun yang dalam sakdur si, ini, syukur. Alhamdulillah ya Allah, Wangkoy aku, Aku dikir kesempatan disondikir. Ini lho, Lek. Muka sak pirang-pirang wong sing kaya aku yo ora dikeki kersane dikek, dikek do bengak-bengok ning lapangan ya. Alhamdulillah wong kaya aku lho ya jane. Masya Allah kok diparingi iso dikir sak jam iki wis jos we. Akeh no alhamdulillah matur suwun ya Allah kok lambe memang ora tak nggelem rondo gitu kan ngene Kok tak nggo dikir jenengan ya Allah. Ora ketang koyo per ngono yo umat. Wong ajeng urung mangkon nggih. Umat ngelemi wong anggere wah jenengan wali lho wis mbok anggere wong mbok lemi kabeh. Aku pegune terus getun eh ya Allah, astagfirullah lazim. Aku mangtek iso gawe lara wong mang ki astagfirullah. Mabe dikir ya Allah. Ya Allah njenengan mboten nulungi kula ya Allah kepeleset kula mun mboten ditangi ya Allah. Niki paring sakit tangi. Matur suwun ya Allah urung mikir wis alhamdulillah, Om. Lah koyo ngoten niku dikira ora sampe suwi sediluk wis ngliwati pirang-pirang makam. Wa adamus syurfi. Wa adamus syurfi. masuk maneh. kene bar dzikir, Dek. Adam surbi, Adam surbi, aja oh. ngom oh, yeah. ngombe aki bau eng dalem Jadi, dzikir. Dadi, kowe nek bar dzikir lailahaillallah lailahaillallah, Kang. Yeah. Ya pertama men mau kan apamu kudu napa? Oh. Tobat sik kan? Yeah. Tobat wis gamane tobat ngakeni istighfar opo sedet-sedet ngono. Kena wis ngono, terus awakmu dzikir bar dzikir alhamdulillah. Ah, per diker iku mengko aja langsung ngombe. Panas nggoteng bulu niki. Ning dhadha, Pak. Panas. Enggasan ning atine kegoso. Aja langsung bomben ngenteni kok 10 menit. 10 menit mau. Ning tadi kok 10 menit atau 5 menit ya? Waadamu surbi, akeh bau. Dadi aja langsung ngombe ngenteni sik nek bar wiridan. Lah rencik ya. Ya aja sik tinggal makam lagu sik ngoten nggih. Ngene wis kira-kira 5 menit di bajite jiko 5 menit ya 5 menit ta ya Lage ngombe ngoten nggih. jadi apa? Keber dikir iku mang atimu kan kaya jadi digosok-gosok karo cahayanya tau kan. Aja mbok petengi neh. Sik gen manggon sik. Eh faham Paham ya kaya? Wa atamul istighali lan ora orang ne ketunggul bi hukukil khalqi kelawan sekabane hak-hake makhluk. Ya aja gugup kok tumandang sing karo hubungane karo ma makhluk nyantai sik. Anu geber-geber sik ah, tak totone. Ngono dadi totos sik mentek sak bentar wis ya, tak parani sik. Ilama kana. Ila gejo ilama gejo barang kana kang ora ma. Wa Aunan nggih, mboten wa ge Masyarakat. Ila wa kejabu barangkana kongon opo maikum au nanulungi ala sahiri ngatasi lemakku. Maring Allah. Jadi awak mojo tersibukan dengan sing puru sana karena makhluk. Kejabu sing makhluk iku mau. Nalikannya mbok tumandangin. Dajat awak mempercepat nonggone. Nonggone tumandangin yang gusti Allah. Gusti Allah. Dajat aku rekat dengan pengiru nololek. Karena lagi diwak cawe itu is nyantai. Setelah tangi turu barangnya. Wahada utaiki iku akhir rumah. akeh bang lan ya saramu gampang-gampangaken hu ing masyaallah Allah, Allah taala. Pijam e, napa? Ya jamaah. Ya jamaah. Nah ya jamaah iki. Pijam iki. kelawan ngumpulake ya pijam iki kelawan kumpule ma al wasiatis saniah ing atase fasyat sing nuhun. Wasalula Allah taala min saking keutamaane Allah. Ayang fa manfaat, Allah yang fa'i yang tak manfaat sapa Allah bi kelawan mah. ulaman ing saben-saben wong wong wakaf kang ningali alih ing sema, mah. Tegese musone berharap lan nyuwuna muga-muga iki ana manfaate tuma prong sing gelem ngaji kitab iki senajan saiki urung kasil muga-muga jenengan paring isa kasil ya Allah kira-kira ngoten musone. <coughs> Sarene kowe wis ngaji kok karek nunggu awakmu usul ngono ta iki. E. Wa ya tirolan mugi-mugi ya Allah. Wa ya tirolan mugi-mugi Gusti Allah kersa nutupi fadha ikhana. eng pira-pira nopo eng pira-pira kawele kita muga-muga Gusti Allah kersa nutupi kira-kira sumben kita iku nek gen gak kawel kawele jebule wae jebule kene nang donya ini ternyata kuwi bujingan gak ngono tapi ditutupi Gusti Allah Gusti Allah wah tenan lek Bambang nang ngene gambare nak kera lho lek buah sangkane cocok mekene lah gambare sangkan padahal di luar iku mau gak sangka kang. Dadi dene sangkakan meneng ngono lho lek. Dadi gak tipisi wong ya Allah kabeh ditutupi Allah fado'i kana ing pira-pira napa kawelehe kula fidaro ini ing dalem omah loro donya lan akhirat sangkane sesuai karo kenyataan sing dingono lho lek. Wa alla wa la yu'ajiluna wa la yu'ajilana lan yento urang gek wa alla lan yento Layu aji layu aji lana, yanto orang gigi, sopa Allah nak kita bil ukubati kelewatan patrapan sikso. Lan <coughs> mugo-mugo, dengan kueh barok yang ngaji ikiman, gusti Allah, gak gampang. Kenapa? <coughs> Mboten sesepatin yikso kita, sen senajan kita duwido, <coughs> duso is mugo-mugo digampang nopo ngeran ye. Uka langsung disikso, dileingno, tiga kesempatan sik. Wa'ayu salia, lanyanto paring rahmat sopa Allah, wa'ayu sali manatari nopo, eh, paring nopo?